Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa astaqul qailin a'udzu billahi samiil 'alimi minasy syaithanir rajim wa idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam inqata'a 'amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bih aw waladin shalihin yad'u lahu al-hadith aw kama qala shadaqallahu al-'azim. Shadaqa rasuluhu an-nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas sahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, para masayikh ingkang saestu boten saged dalam sebat asma setunggal lan setunggalipun ingkang fa insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala saha ingkang tansah dalam mulyakaken ingkang dalam taati takzimi fatwah nasihat telah tindak lampahipun ugi ingkang tansah dalam dherekaken perjuanganipun. Wonten pangasanipun pangemban pang bating projo satrianing nagari Bapak Kepala Desa telah sarekatipun lembaga-lembaga desa RT RW telah sedaya pengurus-pengurusipun ingkang saestu dalam takzimi peraturan-peraturanipun. Wonten pangasanipun keluarga agung Simbah Haji Sofwan putra wayah mantu sedaya ingkang tansah kawula bekteni hadirin hadirat mukminin mukminat muslimin muslimat jalisin jalisat rahimakumullah langgong langgung saking kadang-kadang grup al islah saking Jogja jujuk saja enggak tansah kula banggaken. Ingkang pertama saha ingkang langkung utama monggo kita ngunjakaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit saking nikmatipun Allah hidayahipun Allah sonten menika kita saged kembal manunggal ijabatut dakwah wonten majelis ingkang mubarokah kanthi pinaringan sehat wal afiah. Langkung-langkung hajatipun Bapak Haji Sofyan Sofwan tiyang sak keluarga pikantuk ridhanipun Allah katitik pinaringan tingkas mboten Jawa. Kula wau dalu wangsul saking Rembang lasem dumugi griya nganti bar subuh ngantos Jumatan Semarang ora terang. Nggih. Ngene wong nggih. Dados kene iku medal saya griya nggih krimis ning mlebet daerah mriki tingkas alhamdulillah.
Alhamdulillah. Muga-muga udan sing tumurun saka langit nika tiba ning bumi. Endi kampunge? Boncol. Kadangan sing ngendang. Kerajaan Buga mriki bekto barokah. Amin Allahumma. Sebab perlu kula aturaken bilih sak menika wekdal menika kathah sedherek kita ingkang nembe susah. Sebab napa? Nok kampunge, nok daerahe ketiban Jawa. Orang nggawa berkah ning malah dadekno musibah. Mbok menawa sing dok ketekan udan malah dadi musibah iku masyarakat wis rapat tek genah. Kon ngibadah mbantah, ngene apa nggih? Kon tobat malah nekat. Mula Jawa dadekno musibah. Mbok mangke kerajaan kene kapan gilirane? Ampun, dadek penak men. Wah kondang dada. Rumahane sing gawe musibah ki mbae ta. Lungi nek panjenengan wedi karo musibah yuk nyepak sing gawe musibah Allah Subhanahu wa taala aja kerdusan. Lungi wau dipundhiaken ngaji niku ngasah jiwa. Nggih napa nggih? Jiwane diasah sing tenanan aja ragane nek kerdusan nak golek urusan raga. Nggih napa nggih? Kerdusan sih mau rebutan ini ngasah rogo jadi ini telek gini bangki ini nak gelem ngasah jiwa hati ini kuat zikirnya kuat ala bidzikrillahi tatma'innul qulub hati ini sing anteng insyaallah nah wis hati ini anteng urip ini tambah tentrem amin Allahumma mula nek pengen adus ke bencana, adus ke musibah, adus ke bojoboyo nyepak marang kang kuwasa napa derek perintah Allah Subhanahu wa taala lan ikhlas nebihi laranganipun Allah mumpun rampung Pak. Pokoke wong urip niku nek gelem ngedohi perintah Allah, gelem ngedohi larangane Allah, nyepaki perintahipun Allah rampung pun. Masalah tulisan salah ini buri urusan silit ngene wengi sing kula depi lak jenengan ngene wengi malah dielingno e karo Mbah Yahi wau kok ora usah dibahas ngene apa nggih wis ben tulisan wae kok ngene apa nggih dibahas niki nek pengen selamat nyempak sing duwe sifat selamat Allah Subhanahu wa taala pun masalah terus iki gampang kok. Arep haji ya nanti duit, ora duwe ya malah hormat haji. Arep sedekah nek duwe bondo ora duwe ya malah disedekahi. Ngene apa nggih? Ajeng salat lan nek iso. Ngene apa nggih? Ora iso ya engko tak salati lu penak to. Ngene apa nggih? Ajeng korban nek duwe kewan. Ora duwe yang kok tak dumi daging korban. Lho penak pun Islam niku penak kok. Asal siji gelem nyepak dhateng Gusti Allah, taat dhateng Allah, napa ngedohi larangane Allah pun penak. Pripun? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Cintai aku karena Allah. Lha kok jret neraka apa? Ayo to yuh. Kok mak jret ngono to. Thank you.
karena Allah. Sayangi aku karena Allah. Kasihi aku karena Allah. Miliki aku karena Allah. Bukan langit, bukan bumi, bukan bumi, bukan gitu bang Gih. Nah pasrah kali Gusti Allah pun urip niki nyaman. Warzuquhum min khaitsu la yahtasib. Ngetekno musala yo gampang. Gitu bang Gih. Mpun nek wis ra pasrah Gusti Allah ya golek urunan setengah mati nanti mecicil mripate. Untuk boto nggo bantak-bantakan malah. Mpun pasrah mawon gitu bang Gih. Lho nuwun sewu, awake dhewe iki kadang pasrah lah ra patek tenan to. Le pasrah karo Gusti Allah niku dolanan napa? Inna salati wa nusuki wa yamahawati wa kawasaki li afansa wa apivi. Gene pengki? Sing doya-oya bandane, sing doya-oya dunyane. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Bandane tumpuk undung modar rati gawa. Ini monggi. Lho niki daleme. Sapa iki cagake gedhe-gedhe ngene iki lek ya nek mati cagake sak mau patokane sak mono. Coba sing di kendaraan papat ana sing sedo nggawa STNK. Sing rebutan kerdus iku ndak ya ana, mati nggawa kerdus. Ya Allah. Ngene wong nggih. Lho niki. Lah pripun agama ampun. Niki lho mau digendhikake priyatin ya niki akeh kiai sedo ra ana gantine ya Allah. Akhire munculé kiai-kiai karbitan. Sing kuwe toke monyor-monyor dipangan kecut. Lho nggih, kathah niki sing ngendika napa? Dalilan ra tekan dilik kubur sirik, haul ki apa? Haul ki percuma mending duwe kol. Kena nggo momot kul. Nggo makani wong haul. Lho niki pun kathah anak nom-noman dak niki macal luwe bahaya meleh, Pak. Gitu Bang Ki. Mula anak niku nek dimodali agama bondo donya bakal mara, nek anak dimodali bondo donya agamane lunga. Putrane Mbah Yai Sof, putrane Mbah Haji Sof. Sofan ora tulisi marai momet aku. Oh, ning ngisor kadangan meneh. Gondrong ki ngadangi warna-warna kok ndrong. Putrane Mbah Haji Sofwan nggo tinggali omah ning ora tinggali agama pun nangis. Mbah Haji Sof Mustofiyah sedo, Mbah Haji Sofwan sedo, anak ora tau ngopeni kubure wong tuwa loro. Patokane mau gerak magrib jate dong lotho ora diurusi sing dijati omahe terus. Ngene po nggih? Sing ninggali omah dilalekno, sing diopeni tinggalane terus. Anak tinggali sawah, Kang. Anak tinggali sawah, sing ninggali sawah sedo mati modar bongko. Ini udah bangki. Pun kuburane sukete sak dengkul punjul, ora ana sing bubuti, Kang. Sing dibubuti sawahe terus. Gini bangki. Sing alam kubur nangis soalah nang kowe manggon omah tinggal aku nang kowe iso mangan beras enak saka tinggal aku ning kene sesoro ora ana ngirimi aku kakehane kowe nang wis jangan temo bledhek sambro petir kampungmu dipangan kaya nggone pidi diuntang anting ke bumi lho nggih
Sebab nopo ketika menungso kekan pola, maka Allah ini bana musibah. Sebab nopo pun gampang-gampangan mawon. Menungso sing seneng lumpo-lumpo dosa ora krasa, menungso sing seneng maksiat ora gelem tobat padha karo wong idu ndangak. Nek kok jajal mawon daripada kesuwen aku dalil salah cekel Ahok malah. Lah wingi Ahok ora dalil keliru dhewe wong akeh kok. Engko hati-hati, nggih, mulo ora ndelok mburi aku wis biyen ngono wis diwaca karo panitia wae. Lho nggih, Pak. Uang niku nek seneng laku duraka lumpo-lumpo dosa ora krasa, seneng maksiat kon tobat malah nekat padha karo wong idu mangke dijajal. Bar ngaji nglumpukno idu sing akeh. Nek kurang jaluko penyanyi. Entuan nggih penyanyine jaluk idu. Iduwe kok ora gelem bangeten. Nek duwe tendo mau iduwe. Bar napun kadae ya ana pun duangak sing kenceng idu sing buanter. Pripun percaya mboten percaya, yakin mboten yakin, bali idu ana raine dhewe meneh. Piyok. Maksudnya ana apa? Jenengan tanpa ibadah Allah ora susah. Warga Ponco. Ana sing nggo polpen ra. Tulung Kang tuliso kampung apa iki Kang? Kene. Aja dibuka-buka ana duwite kuwi. Ayo kowe sing kene apal aku ora wong kene kok edan apa kon ngapalke desane, ngapalke lagune, ngapalke sing digawe. Ayo modar kok lucu. Kene biyen nek ngaji apalan wae ra tau entuk biji yo. Tuwa-tuwa iki kok kon ngapalke puyeng ndas ngendian. Cepat. Bu, warga Duko Poncol Kerajaan Bogor rada salat, ora do ibadah Allah ora susah. Ngene mengki. Jenengan kabeh ora do ibadah Allah ora gering. Ngene mengki. Allah tetap Allah sing perkosa wae dhewe idune bali. Dungkin sing ngidoni wong liya tak tataki yo. Pokoke Mbah Haji Sofyan ngidoni kula tak bledhek sak ketemune. Leh, leh paling adoh Jepara wae kok. Ngopo? Ngene pun ki. Tapi nek sing ngidoni lambene dhewe ape disuwek-suwek arep digunting-gunting wong wek-weke dhewe. Maksudnya nopo? Balike ning awake dhewe. Jenengan ra ngibadah ra masalah. Lunung temu, musala iki didol kok tuku gue bandar nomor ra masalah. Gue tuku nomor, gue botol nomor, gue kaya biliatan ra masalah. Allah ra gering. Cuman mangke benjang tengah akhirat urusane kali Gusti Allah. Ngene apa nggih? Momong diganti-ganti. Kali Mbak Yu penyanyi mau. Mungkar dan nakir tak kenal lelah. Mengibas jambu ke seluruh badan alam. Banter keliru. Badan seluruh alam. Kue ini kesamplok sisan kok malah. Gini pengki. Muntah ini jenengan ra ibadah ra masalah ra salat Allah ra ora susah. Tapi besok kembali panjenengan nututi Mbah Hajah Mustofiyah akan mencoba. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Pohon becik ketitik Allah ketara. Lho nek saiki jakeh maling ora gelem eling maklum. Ngene apa nggih? Akeh koruptor depamer montor maklum. Akeh pejabat dong ngidek rakyat ah biasa. Ini apa nggih? Akeh penyanyi ngenyek karo kiai ra masalah. Lho ngene apa nggih? Jenenge alam donya. Ning mangke setelah kita kembali kepada Allah, ni netoke baca Mustofiyah baru bertanya kira-kira butuhmu apa. Pun di dalam
Berarti kan dia ini cacili dolan HP malah tuwek malah dolan HP. Ya Allah. Kene sing HP-ne apik wae tak kantongi kok. Tak selen HP ku lho kur 5 juta payu iki. Lho mereke soheh. Lho nggih iki HP meten sendiri HP mereke soheh. Saka ngane wong akeh. Di dalam musik menang rasa tabui kesenangan di dalam kubur engkau minta tolong siapa yang menolong hukum Allah berlaku. Adakah hartamu? Adakah keluargamu? Adakah temanmu selain amalmu? Ini gone alam kubur, kanca keplek ra ngewangi melek. Kanca ceki ra nes nilihi. Bu! Kanca mabuk ra ana sing besukan. Ngene monggo. Dewean ning jero bumi mempertanggungkan pertanggungjawaban kelakuane ning alam donya. Berapa tahun kita di dunia? Pirang tahun dong uyui bumi? Pirang tahun dong isingi bumi? Ning ra tau nempelke bathok ning bumi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya usung-usung banyu. Kuwi gak selangi lho beres. Hah? Malah seger kuwi kok. Piye, ora usah digawe teh ijo wis ijo. Seger, wadahe gedhi rek kowe selang rene, senut-senut penak. Ngai kopi yo panas, lha apa kok ndilak kenal pot. Bu, pirang tahun dong rusak bumi ning dolali karo sing gawe bumi ya Allah. Padahal sampe nek mati dong dekem ning jero bumi ning dolali karo sing gawe bumi iki potongane wong saiki. Coba pirang tangki uyuhe iki jajan timot. Timot motor pirang tangki, telekmu iki pirang tronton jajan ya Allah. Ngene monggo. Lho, di acara-acara mbuyu dipuaculi. Diguaru dilukoni cowa ben dina didekidek. Coba ning ra kelingan sing kaya bumi. So menes bali kaya Mbah Hajah Mustofiah iki mulai krasa. Duri putih. Duri putih ditandur ning kebon aku. Ana jleret dipon blundung kembangmu apa duri putih ditandur ning kebon agung ana jleret tipe nyemplung geblundung kembangmu apa mbok kira kembangmu apa mbok kira kembangmu apa salatullah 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 salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah turi mula nanti anak do dituturi Pak anak-anakmu kudu kerep dituturi bu putu-putumu kudu kerep dituturi putih artine suci kandhani sing apik-apik kang aja entuk tolaletan ning pinggir dalan
kene ya usum om om dah malah makne apal bu kanthi marahnya om niki dampaknya nopo cah cilik ra gelem ning masjid ra gelem ngaji gak gelem ning TV iki sapa ning pinggir dalan kelakuane menungso paling weli sajake anak jalanan dungge niki nuwun sewu wong Yahudi niku lek ngemas masyaallah pinter ra karuan Ahok di demo wong sak Indonesia dampake koyo ngono iki lho om. Nah, akhirnya masjid wong tuwek, musola wong tuwek, kapan maju nih? Duniki, kader-kader kita sudah turun ke jalan. Nanti sebentar mulai pak, Rabu Pitulas, bulan-bulan yang akan datang, mulai ngono bocah ganteng-ganteng, ayu-ayu kendaraan, ngedumi permen, ngedumi coklat. Karo sapa? Bocane pinggir dalan, rambayar pisan pindho ping telu. Tapi genep ping papat ketagihan. Kada nopo? Permen mulai kena kai narkoba. Ngene apa nggih? Coklat kai narkoba ora ngerti. Dia akan datang ke jalan terus goleki. Akhirnya ketagihan. Nek wis ngono metu koplake. Dungge. Tolalah dia kok njaluk jajan rak nemen to kuwi. Coba, apa pakne wis kere? Duh, akhirnya jadi generasi udah pengemis ning pinggir dalan. Kendel ngadoke proposal ning ra ono hasile. Iso mbene ngono kuwi. Beda karo iso kan. Demo salat tanpa proposal jalan. Mbah Sofwan kok ndak. Ora tau tolalah to. Padahal mbiyen becak, tapi ra tulis om tolalah om ora. Lho, sebab napa orang jalanan ngerti agama? Maka sampai sepo napa berjuang untuk agama ya Allah, tanah sakmono ki jutaan lho yo. Ngene po iki? Dinggo musala ra ono hasile lah rugi ta. Harta duri pari ra iso. Sewakno bilia trapayu. Ngene po iki? Mok napa? Jenengan kondom golek lawangi swarga. Lho kok ora gelem ngiseni lah bangeten ta? Lho niki lho. Dampak dari anak-anak kita yang turun ke jalan, Pak. Kita sepele monggo tulisan ta om to, tapi dampaknya nuwun sewu. Anak kita ora iso ngaji, anak kita ora tau ibadah, kadang-kadang malah bolos sekolah. Dan kula aturi preso, Pak. Kula mangke tukang syuting diedit nggih. Iki tak sampe kene iki najeng preso warga Kerajaan Bugo narep cetha. Bahasa om tolalet. Om niku artine Tuhan. Mula ana agama ning Indonesia sing nak nyembah Tuhan, Om Santi Santi Om. Kae ora umum jenenge Santi ki ora. Jadi kan bulik-bulik Santi, bulik kan ngono to. Karena om itu Tuhan. To apa? Telolet niku bahasa Ibraninya. Bahasa Ibrani basa kuna niku napa? Zahwe Yosua. Zahwe Yosua niku nek cara sakniki Yesus Kristus. Dadi anakmu yo, anakmu kan tiap dina ngomong pikir dalan Tuhanku Yesus Kristus. Mula aja ngentengke bahasa. Itu bahasa Ibrani sing dinggo nek dikake Yesus Kristus raduyan wong kerajaan Bugo. Ngene mongki padha kira-kira kene kae narkoba kon tuku ra ono sing gelem. Sebab wis kecekel polisi sik. Tapi kalau masuk ning permen, dimasuke ning gone coklat cah cilik do butuh. Ngene mongki wong mriki kon mangan batang ora gelem. Warga kerajaan Bogo kon dahar batang moh ngene mengki gelem mboten tapi nek digawe fried chicken lak ora batang to do seneng to padahal kuwi luwih dene batang kula kandake fried chicken sing didol nang pinggir dalan niku nyembelih ora bener coba Pak Yai nuwun sewu sing jenenge nyembelih kewan halal nyembelih ning gulu
Salah namanya kemanian, haram dipangan nek kemanian. Sementara fried chicken sing digoreng nih pinggir jalan niku nyembleh ning tengkuk Kang. Silakan bukti sesuk mang pundut das pitik nih pinggir jalan sembelane ning tengkuk kabeh. Mati ini orang otote pedot tapi nopo mati ini entai getih, entai getih gik mati. Nun sewu batang. Sementara nek digawe, iya silakan membeli ayam batang lah nun sing tuku. Digawe nama fried chicken. Pintere wong Yahudi. Awake dhewe gendeng ra krasa. Dungki. Lho nek anak tiap dina dipakani daging sing haram, tiap dina dipakani barang haram, bagaimana iso cerdas? Lho lek lolo. Gini mbok iki. Lho nuwun sewu. Akhirnya jadi anak-anak pinggir jalan, senengnya demo, titik demo, akhirnya untuk pekoe, coba tanggal 2 Desember kemarin, saya di Jakarta pekok kabeh kae. Ojo no kiai NU, walah diguyu karo negara kecil. Coba lu sholat Jumat kok ning dalan. Dasare apa? Ning musala wira entuk kok ning dalan ya malah. Coba untung ono kiai sepuh ngomong, bagi sholat ngendiko, sholat di jalan hukumnya tidak sah. Akhirnya mereka kalah hukum. Terus gaweke masjid-masjidan karo TNI, gaweke mimbar-mimbaran karo pemerintah. Coba nek sholatnya Jumatan, masjidnya masjid-masjidan, mimbarnya mimbar-mimbaran. Lah yo sholatnya Jumat, sholat Jumat-Jumatan toh. Nah gini monggi, coba kon khusuk, kon di wong kudanan kabeh. Aduh, aduh. Coba wong sak mono akeh jutaan kudanan kabeh kok gendeng apa ning kampung ra ono masjid e mu diapusi ning gone kilang mono karena napa nuwun sewu hanya terpelintir ahok pelecehan agama ahok mleceh Quran saya ngomong mleceh Quran sapa wong ahok ra ngerti Quran kok mlecehke coba ahok ngomong ada di ibu dengan Al-Maidah 51 sebab kenapa? Mungsuhe Ahok oleh kapan yang nganggu Al-Maidah 51 Ahok orang ngomong orang mau nyawa ayate kepelintir awak dhewe dengan gendengnya orang kerasa coba 4 November demo nusuh kaya ngunuh hebatnya putih kabeh sandangannya tapi jujur ketumpangan teroris kedua 2 dan Januari domangkat ning Jakarta. Nuwun sewu Pak, silakan buka HP, buka YouTube ning Jakarta ning gone Indonesia bagian timur. Ana masjid ki dibangun, tukangnya diusir oleh pemuda gereja, akhirnya masjid itu tempeli gambar palang pantek dan sampai sekarang jadi gereja. Dengge ngaji mo aja ning kitab tok, buka internet, buka berita dunia ben ra kuper wong Islam lula ketika demo 2 Desember semua umat ke sana jutaan ning di Jakarta berapa ratus pemuda gereja ngedumke beras ngedumke indomie ngedumke pakaian ke daerah-daerah terpencil karo nge undangan Mbah sesuk tanggal selawe teko undangan Mbah pesta mangan enak selawe nek sapa Desember mesti mikir. Gini bengi, yang paling memprihatinkan demo dua kali, wong Islam metuwe dani nopo takbir gue ngelek-ngelek wong, solawatan gue ngujat wong liyo. Saudara-saudara, tangkap penista agama, bunuh Ahok, Allahu Akbar ono, coba. Rekamane akeh lho Kang, nama Allah digemburke kanggo nuding kancane, adakah semacam itu? Rahmatal alamin kan ini saya sampaikan kepanya agar apa kita umat Islam luwih hati-hati tolalet ki sepele tapi jebul-jeblong ke anak kita ke neraka jahanam ya Allah kita sepele ta Pak telolet om telolet kita sepele tapi kalau dikupas Masya Allah raine wong Islam mbuka dikelotok kaya tai yo ora dikelotok tok kelotok jek kaya tai yo edian dah. Nggih, maka jadilah ana apa sing pinter. Lah sing pinter napa? Wong sing gelem ngaji, ngasah jiwane.
dampak-dampak negatif dari pergaulan, dari makanan, dari pakaian, yuk kita jaga. Insya Allah jadi anak soleh lan soleh. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin Allahumma. Oh, nama Nabi solawat gue balangi kancane. Saudara-saudara, kita harus berhati-hati dengan antek-antek Yahudi, ketek-ketek luar negeri yang menghancurkan negara kita. Mari kita usir bersama-sama. Allahumma sholli ala Muhammad, sholli ala Muhammad. Coba Rasul dibuat menghujat, nama Nabi kita terhormat. Ini mongki kondo selawatan berjanjinan cangkeme mingkem bareng demo telake banter-banteran. Ngono kok njaluk syafaat tungkak eta bejo. Ayo rasake. Yang ketiga, dampak yang ketiga. Ketika mereka datang ke Jakarta, ono sekelompok orang ngai sego wungkusan, ngai aqua botolan tanpa diketahui dari mana sumber pemberinya. Terus kirone awake dhewe mangan sego puluhan ngombe wedang tanpa ngerti sego di dasare hukume piye. Rasa pamer klambi putih, jubah putih, jenggot sak wedel rumangsane. Ternyata kita dibodohi oleh kelompok. Siapa? Wong telu kalau sing nyalon ning Jakarta kae dapure. Mereka urusan DKI ora kendoran Demak, ora kerajaan Bogor, ngopo? Pengen kaliran tekan Jakarta. Sing kene wong Semarang we rene kok. Lha kenapa iki? Lha ngono to. Maksudnya apa? Kita memang harus waspada. Wong Islam kudu paham, ngerti gerakan-gerakan radikal yang akan merusak Islam. Ketoke nganggone bahasa Islami, tapi bukan orang Islam. Contohnya ISIS. Islamic State Iraq and Syria. Wah, namanya Islam gue digendirone tulisannya Arab tapi ngapusi. Dengan presale ngapusi temu di. Ya ora ngerti, nah aku ngerti ndak cah pinter kok. ISIS ngapusane. Kalau dia militan Islam, kudune genderane warnane ijo. Nyatane ISIS ireng. Ngene wae nggih. Tulisane ora usah nyalake iki sik sing kelas dunia sik. La ilaha illallah. Sampai dino kiamat gandengane Muhammadur Rasul. Tapi coba gendera ISIS dipentang la ilaha illallah Rasulullah Muhammad. Iku kata dari mana? Kudu sing paham kowe matane Dul Qadir iki lho. Biyen gali tapi laha cetho ndak. Mula dadi gendur atau keliru. Ki. Matane cetho ndak. Lho, nggih. La ilaha illallah Rasulullah kotak siji Muhammad sing diganti Paimen, Parjo, Sukino terserah sing ganti engko. Lho niki lho, Pak. Sementara aliran luar negeri masuk mriki sing elek-elek, sing apik-apik jikuki wong luar negeri, Pak. Contone wong Jepang iso nyinden. Wong Jawa seneng, wah Jepang iso nyinden. Kecolongan yu. Wong Amerika iso dalang. Wong Londo iso manjak nabu gamelan. Orang Australia iso campur sarinan jogetan jaran kepangan. Iki wong luar negeri. Sementara anak-anak kita rambutnya semiran, kupingnya tindian, kulitnya tatonan. Dalan dicor karena pemerintah. Entek miliatan triliunan gak ono manfaat sebab no mentalnya remuk. Kondinde biasa. Eng. Kene ya ono. Kene ya ono. Enten ono. Eh mlayu sing kita iki. Sing mlayu mumpet kita lek. Nganti mangan ditinggal. Yo nggih. Pak, Pak, maka mental dulu. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaq. Mentalitasnya dulu. Napa? Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya.
pertama kali jiwanya ibu-ibu sing hebat dirumbu wajahmu Sofia neng gendong anak tak lelo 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 leku ngene wingi lelo lelo la ilaha illallah lelo lekum Gusti Allah kang maha agung tanamkan diri anak ngilmu tauhid keimanan tak lelo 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 lekung ngene wingi bareng kumpul kiai terus mulai salatullah salamullah nyaponi latar ngemii anak tutuke selawatan maune rung kenal kiai ya lelo lele lekung ternyata udlubil ilma minal mahdi laladine ngene wong Jawa Jawa aja dongiwo lah pripun ihdinas siratal mustaqim padha luruso lho kiai kondang kok ndak ning yo ana sing muni wong krajan buga aku iki jane seneng selawatan berjane aku cocok lho iki cuman tak seneng lagune aku selawatan nek dilagono Pak, Bu, Islam teng tanah Jawa ora iso ninggal lagu. Sebab napa? Yang mengembangkan Islam di tanah Jawa, ulama-ulama Jawa dan wali songo, ora iso ninggal lagu pun. Selawatan, azan, Quran dilagokke ning tanah Jawa. Ngemiki anak iki mbek lagu-lagu kok. Wong ngemis iki lho, Pak, nggo lagu. Coba tanpa lagu nak saya duit. Ning kerajaan Mugo ngemis kok kono kan ngene kok paring-paring. Lek paring-paring lek. Pak paring-paring. Yu paring, yu paring balang watu. Ngemis sok sombong. Tapi nek di lagu Bu, Bu paring Bu, sakuasane Pak paring Pak tetep dikai ngemis go lagu kok. Selawatan kaya linggis mbok mikir. Ngene wong iki. Oma irama iso terkenal duwe lagu ndak? Ngarang tiap dino nganti sak Quran kan dene ra dilagono ra sing ngundang. Hadirin yang tercinta, kali ini kita panggil si Raja Dangdut Roma. Oke. Selamat sore. Untuk kali ini saya akan membawakan sebuah lagu bersama Sunita. Ya Roma irama kok ya persis to ndak. Kiai kondang kok. Untuk kali ini saya akan membawa sebuah lagu yang berjudul Begadang. Begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya. Begadang boleh saja. Kalau ada perlunya sing ngundang sapa? Begadang jangan begadang rekaman. Jawa gak iso tinggal lagu, tunggu manuk go lagu kok. Ya. Ning sawah kok. Ya. Wes manuk malah dekem manteng kok. Wah, tenang dah, tenang. Sing tunggu kentir. Manuk dekem warek kok. Bu. Musala dibangun hebat. Azane rak dilagokno, ora ana sing teko. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ayo salat. Hei, ayo salat. Ora ana sing teko. Ora ana sing teko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngono wae dia ora ana sing teko kok. Lagi napa ki? Jadi teng tanah Jawa ora iso tinggal lagu, Pak. Maka nek jenengan pengen selawatan ranggo lagu, Quran ranggo lagu atara dilagono ya rasane nggone Mbogo, wong Mbogo bagian Jawa. Kono urip ning Arab. Ora ana perjanjianan, ora ana mauludian, ora ana bancaan, ora ana haul barang iki ora ana. Wis mayan penak ora kelangan ragat. Ning modare tendang unta ya mbuh. Lu kita orang Jawa ngene apa nggih? Jawa jongiwo. Luruso. Lah lek sakniki jenengan iso ndongakno Mbah Hajah Musofia. Iso maca kalimat Mbah Hajah Musofia ngene apa nggih?
walau enjing Quranan nuwun sewu. Saiki do tahlilan kabeh la ilaha illallah la ilaha illallah iki nek guanjane dikake Mbah Haji Mustofiah wah pirang tronton iki. Lah pertanyaannya nek saiki si ana kiai seneng tahlilan, seneng pikiran kanggo Mbah Haji Mustofiah, lah nek sesuk awake dhewe mati sapa sing nahlilke? Om tolilet om. Om mae mati tolilet ma om. Om. Kita nangis, gini apa ki? Bab hidup ni gini, buatan selamanya ceknya tu ni ki pak. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta atakal urjunil qadim. Hidup ni berputar bagai roda. Jeng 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 jeng, jeng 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 jeng, jeng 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 jeng. Sugih ora mesti mulya ora mesti pangkat derajat ora mesti do digoleki. Nganti ibadah do lali, mati iki mesti do lali ya edian ta. Sing dadine wong do nuzul wal asri innal insana lafi khus. Nopo do seneng urip lali mati. Niki pun kaget, alhamdulillah jurep. Duh, kau seta, bujuku patang puluh duduk kepo tak buat tak meneng bae mati yo. Duduk yu, duduk. Es tu, bujuku lah di rumah sakit tak buat tak Allah wabar Allah meneng bae wah mati tenang. Sampai saya kira balik yo yu, bujuku lah ke duduk yu. Ada tawa sudiyo rak jongasi kula mun ikrar bujuku mati rak golek ganti si hidup semati kaya Mbah Sofwan loro ayo tiru berarti nek ra tak panjing ngene ra metu aku nek nebak-nebak dosa kiai pinter kok kula rak golek ganti. Ning nek arep ana sing ganteni ya monggo. Ora koso dadi bojo kiai. Rumangane penak, bojo kiai ra tau bali lunga terus jitungan. Bali arep subuh, mosok subuh kelonan sori. Kiai subuh-subuh kok kelonan, kiai kentir. Mending salat esuk salat duha malah salat apa salat sebelum ana salat malam malah penak ngopo kaya ngono nek gelem ya kono garing-garing nganggur ta
Dudu bojone aja saking ngabote ngamulo kiye nganti mati bojoku kok. Kulo aja seneng dadi bojo kiai. Ora tau ning omah. Nggih kula nuwun sewu, dadi bojo kula niku Ahad ingkang riyen niku 40 dina. Mas niki putrane Mbah Yai, Mbah Basofan niku nge-SMS ngebel kula njaluk jadwal niku kula tansah nunggu ning rumah sakit. Suami setia deh. Lu tenang. Kira demi Pak Sofan ngaji sombanyol lah, kau dia ngomong keadaan susah, tinggal buju sombanyol lah, kayak kondang poiso. Tanda ni, aku nengkene wati tunjal kayak Bruno lah, mono kiai kok renang lah. Bu, awai dewi ni kita lali nopo, urip mulya ora mesti, pangkat derajat ora mesti, non sewu bondo dunya ora mesti, do digoleki. Ning mati niku wis mesti do lali ya. Ini apa nggih? Maka ketika datang Israel ajeng jemput nyawa nangise sambat ngaruworo nganti kelayung-layung. Terakhir Ginda. Piye nek kondo? Sik. Sabar tak terangne sik kok. Angger cocok langsung dual-dual-dual. Lho mate kiai iki ngene iki aja kiai kok bola-bali kok salatullah, salamullah. Nerangke apa-apa balike kok kuwi terus. Ngomongke zakat yo balik ning ngene, eman-eman temene salat mudiar. Kelayung-layung. Sepo yang ngono kuwi anbata ya jiratal alami nah aku ora layung-layung lenggi gini apa nggih kullu nafsin dha'iqatul maut gelem mati ra gelem mati ra kabar-kabar lho gini apa nggih sugih ya mati meneh melarat cepet masuk angin mati batuk ping telu mati. Getak bojone mati. Ngene Bang, ceramah mati ya ono. Kancaku ceramah mati, adikku ceramah mati ya, Pak. Adikku Abdul Basir. Adikku kan bertiga, kula Abdul Qadir, lajeng adikku Abdul Basir, ingang raki Abdul Jalil. Niki bertiga hukum kiai kabeh. Loh, adikku Abdul Basir kuliah IAIN, lulus kiai. Adikku Abdul Jalil futuhiyah
rampung kiai, gendro jadi kiai, soalnya bapaknya kiai deh. Wong tuane seneng ngaji, lho nuwun sewu. Nek cara saiki bapak kula ekstrim, wis kira sekolah ra apa-apa nang, sepenting iso ngaji. Coba, tapi nyatane begitu kula ngaji, pegawai negeri, Pak. Sing bapak kuwi cacak-cacak sapa? Nyadangi nek sura ra ana wong digawe, ya kerja ning kantor. Ra di ijazah iso kerja ora kondang. Lho nggih, Pak. Sebab napa? Nek go ijazah donya Kang, leh. Setahun golek telu gampang, aku kudu terkecekel kok. Tapi nek golek kitab siji rong taun dilihat dhek polone rung dadi rumangsane. Iki ilmu kiai. Nggih, mula bener anak tinggali agama, bondo donya mara. Ning nek anak tinggali bondo donya agamane lunga. Pun mang cekel niku rahasiane wong tuwa. Kulo bertiga adikku ngajine laris, maklum YIN sarjana agama. Adik kulo sing ragil laris, putukiah meranggen. Coba kitabe hebat lho iki gentuh lho balik kok kiai ra oh hebat to. Lho nuwun sewu malah laris aku. Kulo kan Kalimantan, kan Sulawesi, kan Sumatera, motor nabur gratis kok kan. Jajal. Kaya ning Taiwan tau kae, ngidak-idak tai kewan. Ben dak kerja ki Kang Mas ya kancaku kiai. Demak. Rata kandake ngono terus wah bon-bonan ngono to. Dal ya padahal he. Bu, ngaji luar negeri biasa Taiwan, Hong Kong, Korea biasa. Nyekel di dolar iki biasa Kang. Ra wong kene dolar pakanan kae to. Yang bunder-bunder kayak mangan roti dolar. Hah? Donat iki gedhi no bolongane, TV cilik lho. Pengalammu kurang kuat kok. Lho nuwun sewu. Napa? Anak modeli agama, bondo donya mara. Niki contone, Pak. Nyatane kula badhe gento buajingan lekek. Pun, wis apa sudah tak lakoni? Nuwun kula tak jujur mawon. Mulai dari nyopet. Nunggi ngadiet, nunggi nguli, nek wong wedok ngutil. Ora ana wong wedok kok nyopet, ngutil. Dadi nek wong wedok ngutil wong lanang nguli. Gandengane kuwi. Nah aku nyopet ngadiet. Pon jadi dawak-dawak. No, wah, nek babakan kaya ngono kok cepet nangkep. Pun mulai mabuk teler wis apa sing dereng niku namo loro Pak kula Pak kok mati dongamu elek lelakon mati meden-medeni siji najeng preso nggih siji merkosa wong estu karo demeni tangga urung tahu. Estu hak demi Allah Pak Yai. Sedoyo wis. Sing jenenge bacuk-bacukan, culek-culekane biasa. Tapi wong awake cilik melu kiai yo ampuh. Kulo nate ngrambok doya wong sak kampung. Rambok, rambok, rambok. Go mlayu kok ora kaya maling saiki pecicilan kok mboten kok. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal wakil. Sing ngoyak do bingung kok. Nggih, wong sak kampung ngoyak kalah karo aku kok. Semangat hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbune tambah cepet tambah banter kok. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Lho nggih. Nuwun sewu bajingan wis nyepak Gusti Allah dilindungi ra cekel polisi ya, Pak. Selama saya jadi bajingan ra tau cekel polisi. Lho pinter kok. Diuyak wong sak kampung mlayu hasbunallah wa ni'mal wakil. Saking keselnya serakuan mengubah kira kepleset mati, gebuki wong mati menggok musola kira lho kok saya juga yu lho nek ning masjid edo-edo sholat kecekel Pak Allahu Akbar ambekane lah iki rampoke iki ning masjid kok menggeh-menggeh kira aman lihat sini nara percaya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
ambekane semula ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Lu ki laren sing ngoyo mlebu. Bang, ada orang masuk sini enggak? Bajingan lo Bang, enggak tahu. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Malah dong ngomong. Jangan diganggu, jangan diganggu itu lagi baca Quran. Kasihan itu tukang azan di sini, do lunga, syukur ya gue. Syukur do lunga, begitu bar kira azan terus salat jamaah asar, balik jaket tak nggo, koper tak cangking, takoni wong, pulang bos. Yes. Cah pinter kok. Maksudnya apa? Anak awe cilik didulang agama, cerdas. Pak, anak ngerti agama, wong tuane wis ra ono, tetep tileki kuburane, dikirimi donga. Biru walidain ngene wong iki. Coba anak ora ngerti agama. Lah. Beda nek anak ngene iki. Wong tuwa nazak. Ya Allah. Bila Israel datang memanggil, sekujur badan di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Pun mulai agar kau tertilik ngemek telapaan sih media. Ya Allah Gusti yuk, kau besarnya yuk, dengkul mulai anyes. No kumpul no gue wis munggahkan selakangan no nangis kabeh diremason anake muni yo kakeane selakange diremason lungge sawah mulai ngene po nggih mulai munggah-munggah ati satu pon mulai Mbah Mudin ngemene ngene ya Allah no tunggoni nangki wis mulai cepak munggah-munggah ambekane ngene yo yuk. Sedino katam munggah sithik ning anak iso ngaji ya Allah dirangkul makne dirangkul bapakne Allah Pak la ilaha illallah Allah la ilaha illallah lakinu mautakum bila ilaha illallah. Syukur anaknya pinter ngaji Yasin. Al-Qur'an lagi. Coba ki tulisane piye kuwi jajak. Le maca nganti kaya ngono. Innaka laminal mursalin. Tanzil. Ya Allah nunggu nih wong tuh nganti koyok ngono le mau coba Yasin nganti ini bangki lu malaikat saja kelinya wane oh wan sofwan lu kok cepul anakmu pinter mau coba Quran wan bejo kue wan le narik nyawa lon akhirnya pedote nyawa sekorogo nih wong tua bu tutu emesem ripate merem alhamdulillah. Sebab kebarengan Quran, kebarengan kalimat thayyibah. Tonggo sing teko ya Allah Gusti yu sampean mati kok kaya wong turu. Kaya bojoku. Angger wong teko do nangis ya Allah punyai. Sedo kok kaya wong turu mripate merem tutuke mesem. Lah bojoku ya ai kok. Terus Yasin kok. Terus. Lungke. Anak bujur penyanyi yang nyamari ya. Sing lanang kecil ya mas
tinggal sing mati sing lanang gelange gedhi-gedhi kalung gedhi-gedhi jale iso dak kok maneman kiyane ya Allah arti gal mati ya Mas ya Mas kiyane tinggal mati omahe gedhi gelange gedhi kok tambuang kalunge gedhi kaya dadung kire jale sumbangan go bangun musala kok maneman ya Mas ketek lho nggih bu bedone anak ra iso ngaji wong tuane naza ora ngerti pun malah ngorok ning sebelah yo tanggane teko ngomong alah nang pakmu sekarat kaya ngene makmu sekarat nazak kok malah anake turu kaya wong mati. Mbon mang milih. Nek anake ngerti agama wong tuane mati kaya wong turu, ning nek anake iso agama, wong tuane arep mati anake turu kaya wong mati. Wis arep milih ndi kono mbogo kerajaan? Turu kaya wong mati apa mati kaya wong turu wis kono terserah. Milih yo aku pergi balik lho terserah niatku. Aku serak kerasan aku. Lah kopine wis adem kok. Jogi napa nggih? Nani nanoni nanan. Terus e yuk, musik meneng. Layung-layung mau kae lho. Trumus aku lali, jongasi iki ayo lalinan. Ngurung kaya amplop balik ngono, ayo gering kok. Nani. Ono tangis. Wes. Sing pundi? Ya kuwi tegek terus e kuwi bar. Tangise wong. Kang wedi. Aja kaya tukang sunat kok ngethok tengah. Ya kok pucuk. Gerges arek ajeng pundi. Kok ngethok tengah kok wong dukun sunat kuwi tatel. Tangise. Cepet tangise kok malah tangise wong kang wedi mati sebab nopo nalika uripe nglumbuke bondo lali agama arep mati gelo Gusti aja mati sik aku rung panen Gusti aja mati sik tabungan kurung metu Gusti aja mati sik rung jiko calenganku Gusti aja mati sik Gusti rung ketemu gemblekanku Gusti. Gedhe bagi. Gedhong ngono. Ilang. Gedhong ngono. Kunci nono yen wis mati. Wangsa urung. Baik aja jalum layah sakhiruna saata wala ya takdimune tekan diri wajib. Oh ora iso maju ora iso mundur tepat waktu pian po. Malaikat tondakat engko rong menit neh ka. Ora iso. Sewen aku dong siap mati. Ora siap karemu pokoke mati. Lah piye gecek lakmu biar mati aku wis sewen. Lah urip ngeyel kok bar mati yo mbantah gecek kowe telak yo dadi didak. Pas jos engko mleset tak dialang mati. Ora masalah. Gondrong sik es aku bolong. Hah? Lu nganggar keliru bualan gelas dan ditumpak ke kereta jowo lemah men ditumpak ke odong aneh penyanyi yang ngopo sekretor dur konde ditumpak ke kereta jowo rodone rupa manungsa ingkang saat ini tumpahane Avanza Innova gini apa nge? Katana semen yu numpahai kereta Jawa rodone manungsa tanggamu mula rukuna doguyupo coba semen tumpahai pundake
Nek sing mati api rame la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Kenapa ki? Kualem penak. Nek sing mati welek, wah sing mikul la ilaha illallah la ilaha illallah. Wah, duntah nganti iki. Weh, kalem dah, kalem ora, kalem apa kok tau dikeplaki kok kalem mun. Wah, nek glundung ben. Dungge sing mikul ra ngerti agama kabeh kanca mabuk kanca ceki ya edian ra ben cepeton mbah yo muaite montang-manting ngelundase yo biasa mabuk ngelilit eh aja bener-bener wah mayite mula rukun bersatu lah ben rukun bersatu napa yo monggo warga sekitar iki musola tinggi ini gini bangki monggo bersatu kanti jamaah lu wong ini kelem sholat jamaah kan ngorano wong nesu rano gegerano ikhlas gini bangki jomene beda klambi beda katok beda partai beda pilihan ala kecil wong sholat berjamaah ndas kena silit rano suwo ini sholat jamaah ngera jamaah raiso sholat jamaah lu sirah ini lu ndas kena silit rano suwo. Ya pas ruko kae Allahu Akbar lah iki silet iki. Iki silet. Iki silete kancane iki. Dhewe malah mundur. Wah. Halo, kena silet konslet. Kaget aku wah. Tak kira gondrong meneh sing anu kok. Wah kena silit konslet ngono. Modiar kabeh sakane miku barang melu mati ya. Kiamat iki. Bu. Ora ana wong nesu. Nggih. Wong wedok iki nang Mbak Yu penyanyi iki ayu mboten? Ayu mboten? Tau nek raimu ngamuk iki. Raimu dhewe iki ngono. Malah ngejak gelut to. Ning ayu kaya apa? Wong wedok gelem salat jamaah, wajah sing dirias tek atane won, kena tungkae kancane ra nesu. Wayu. Wiru ki muancung lah lemar kangenan sujud kae ngantem tungkae kancane. Lawa gedhe aduh. Sajadahe tengi aduh. Sajadahku meletek-meletek. Jebul pas sujud ngantem tungkae kancane. Ora nesu. Engko kowe yo bali tak jak. Gelut. Lah ngopo? Raiku kena tungkakmu ra ono. Bersatu damai. Ngene monggo nggih. Maka yang kita bersolat bersama ngisani masjid niki musala menika insyaallah persatuan kerukuhan ukhuwah sampeyan terjaga amin Allahumma. Amin Allahumma. Na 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 ni na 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 ni na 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 du di hei sekarang mulah daripada konsret meneh kau nyamari muek kau malah mudar meneh ditutupi anjang-anjang disirami banyu ni sawah segen oh no, disirami banyu sawah banyu kembang ya ya cetok disirami disirami disi disirami disirami banyu kembang. Mikire ngapal ke sair, aku kon nyanyi kon ngapal ke jenenge sing digawe ngapal ke sair, mudar gasi to kita nang ngene. Bu, saiki noto alis wis 20 menit. Noto bengi setengah jam kok. Ngger tarik kedawuhan. Gawe alis kok setengah hari, kadung tuwek. Dituwari kita dawa iki kulite katut. Bareng colke glumpuk meneh kaya andeng-andeng tarik meneh. Bu.
Gini pengki, wah metes ke kukul nih gue salon, ngecek idep salon, sampai nih geburi banyu kembang kok. Eh jajal, ini kok banyu kok salon, banyu kembang. Hasil gawe nih ngopleh ngomel, ono segor, royo ada mangap mati nih. Gebir banyu kembang kelumpuk ning kene, ora kok jaran kepan. Arep diulesi kok, sik tak jukane kembange dirogoi kok siji malah telake remuk to. Mula jukane ngopleh. Sing nganteng kadare kerdus kok royokan. Ngaji ra mesti tekane kok iso ana krokotak kok. Kore kore kore. Kok koyo nang terminal. Kiruman. Ampun, bener kurang mantek ngacung dhewe. Nanti kiai kok kalah karo kerdus raine. Desa gedang rene ngono nek ditengi aku langsung mudun aku kok. Ora iku kalah karo kerdus kok rumah kamu piye? Larang-larang kok kalah karo kerdus. Mas, njaluk yo njaluk sing tenang lho, depi bleng-bleng rampung. Alah wis. Mula wong wedok iki terkenal hawa. Orang iso mingkem beda karo wong lanang. Oman ra oman meneng Adam. Adam meneng mingkem wedok hawa. Ngoyo nyauri wong kono kae. Cangkeme loro kok. Yi. Nek wong wedok rumate cangkeme loro ki mah ra didosa kok. Bu. Wong wedok nek sadar cangkeme loro ra didosa. Nang gendengi wong dhewean. Ora sate kendang kanca. Piye kabari? Aku ora koso kok yu padha. Malah ra ngundang, nek ngundang malah papat. Lah cangkem papat yo rame mending loro ijen. Piye kabari piye? Lho jane cangkeme loro. Ah. Nek cangkeme loro nggo tanya jawab dhewe aman. Piye yu kabari yu? Banyune akeh ra banyune. Wah, mutah. Aja guyu. Modal guyu. Duh Gusti Allah. Kula nyuwun pangapura ning sayange wis ora ana guna. Aja nganti kentekan wektu tobat marang Gusti Allah. Bakdo niki ya tobat musala dinggoni ngene po nggih. Otote nggo nyembah Gusti Allah. Monggo mulai sak menika. Gak iya otot to lali karo sing gawe otot kenduni ototmu kan nangis. Bojomu wayu kok widodari semok montok ototmu kendung ngeri ya kan. Hei, lihat sini. Tiga otot do lali karo sing gawe otot. Bojone wayu macak wedaan minyak wangi dinggo, Pak, ning sayange wis ora ana guna. Angger bengi ning gone pojokan spring bed mbek dolanan jempole bojone ya. Duh wong ayu pepujane ati kaya ngene rasane otot nak wis mati. Ayo rek tangi mati kok tangi. Pun mula monggo sisa hidup kita mulai menghubungi ibadah yang limanang Gusti Allah. Yuk doa tobat para Gusti. Wingi 2016 menawa ora patek bener 17 yuk sing hati-hati. Ngene pun nggih. Muga-muga manfaat amin Allahumma. Sisa umur cereng. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngaturi preso piyoleh mati.
jajan. Eh? Mati toh? Ingkang badhe takziah nate preso. Insyaallah badhe pun kubur sabadane pengaosan nika. Icik mati. Ngantos sakmenika dereng sadar. Niki nembe diinfus. Ya sing konsretmu kuwi, wah. Ketara kok gruwok. Wah, sekarate kok kaya ngono. Nggih piyul kok sekarate nggih geri jagat. Iki nek penyanyine sing sekarat jur piye kuwi? Ora. Oh, ya piyul kok iso sekarat. Hmm? Ngawas dilakoni ora? Oh, karo aku terus. Oh, aku sing wegah. Oh, ngaji to kaya ngene terus rekoso awakku balik pentungi bojone. Kowe kok durung? Goya-goya. Syukur dikahi nafas buatan. Wis kesuwen rasah nggo piyul. Nah, selak imsak. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Aja enak-enak ning alam dunya kita apa nggih? Duwe enak-enak ning alam dunya lali karo agama jebul sesuk malah mati ya rekoso to. Nggih apa nggih? Mula sadurunge tobat yo do, sadurunge do sekarat yo do tobat. Bu, durung tobat wis sekarat. Kerabuan malaikat nyawamu arep dipecat. Rekoso ora bisa sambat salat. Sontom niko acanipun kalis tunggal niko haul ibu ajah Mustofiyah janjane nuwun sewu nek ditung haul niku dereng tekan wancine niki mendak tindu itungan haul niku nek ajeng preso nuwun sewu nggih nek cara kiai kula mitung dino matang puluh nyatus mendak siji mendak loro mendak telu artine nyewu setelah nyewu nek wong Jawa ngomong entek walu nyewu terus nembe haul berarti setelah 4 tahun baru haul yang pertama. Nek niki dadi haul yang kedua berarti kudune wis 5 tahun le sedo. Padahal nembe kalih tahun niki mboten masalah, tetep manfaat, tetep dungane tekan. Gini monggo. Ning
nuwun sewu istilahipun mendak kaping kalih. Ngaten nggih. Terus makin aja ngekoli bapake barang aja terus ngawur-ngawuran. Iku lampun kula kandhaki lho, saya gara-gara kudu jare keliru meneh, bali aku wis arape keliru. Tujuane keliru. Sing nomor kalih napa? Bilih sonten menika ugi ngremesaken ngresmekaken musala Nurul Mubarak. Monggo digo ibadah, ngene apa nggih? Daripada salat ning omah ganjarane sithik ning mriki mawon bareng-bareng. Ngene apa nggih? Muga-muga kanthi hajat ingkang sae ninggali napa menika tinggalipun Mbah Nyai Mustofiyah ninggali tempat ibadah. Aja nggo sawang-sawangan. Ngene apa nggih? Aja mung nggo api-apian, nggo syarat ning RT kene ana musolane mboten. Yuk kanggo ibadah sadurunge panjenengan dipundhut dening Gusti Allah. Muga-muga saged nderekaken ngetotaken Mbah Haji Mustofiyah kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Meresanten ning isor klopo blarake sempal nyabeduh-duh wis pokoke kok medeni kabeh mbuh wis pokoke kiai nek kondang ngono kuwi kok cekap semanten atur kawula sebab kula ajeng teng pindah luar kota rasa mendeli derek ra masalah ra bayaran nang derek melu metangkring ning motor tekan kok nuwun sewu jane tak rampung rada sore niki wektu asar mau cek bon entek mangke ndak ditukani Gusti Allah nggih ngaji wajib salat ya wajib entuk kabeh nek isih kurang sok ngundang meneh dina ana sing kesinggung memang gak singgung Dul Qadir nek ngaji ngene iki tok leh. Nah ana sing kesindir emang tak sindir nek pengen warga mbuka kerajaan mriki pengajian kok ora kerajaan mbuka kok pengen ra kesinggung ra kesindir ya sesuk Isra Mi'raj ngundang pengajian ngundang kiai bisu. Ku penak penyanyi ora kesindir musik ya ora main penyanyi bisu kiai ini bisu kok. Wis bali. Nek ngundang kula kesinggung pun mekaten donga Mbah Yai. Nderekaken dungane Mbah Yai nuwun sewu kula biasa ngaten menika bukan berarti Dul Qadir iso ndonga kula niku ajeng mangan yo ndonga areng ngising ndonga bareng ngising ndonga aku kok apa meneh kok donga ngene iki kecil wis nglothok ning ndas ning kula diamanati abah kula Kiai Haji Usman nang sampe nek lambimu payu didol ngilmu tekan dindi agak sing seneng ngajimu ya nang ceklono siji napa Mbah Ikroman. Itu sampai sekarang kula jaga. Lah sing ngerti Ikroman ya Mbah Yai, ora kiai ora perlu ngerti. Berarti mbok jaluk mikir engko. Pun makatenan semanten I love you full. Ana ikhlas mohon maaf, tak untangane nganti sekarat. Nganti ana sing mati siji. Wis muga-muga diterima oleh Sang Hyang Wenang. Piule ora sing miyul lho sing miyul ketemu meneh terus. Pun mekaten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.